Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idz zayyana lahumus syaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Wallahu syadidul 'iqab. Wala takunu lan aja ana sira kabeh, aja dadi sira kabeh. Kitab teng sahabat Ansor Muhajirin. Wala takunu lan aja dadi sira kabeh. Aja dadi aja bermental kalladzina kaya wong akeh. Kharaju kang padha metu sapa alladzina min diarihim sangka omah-omahe alladzina utawa sangka basis-basise alladzina, sangka daerah-daerah alladzina. Liyamnahu supaya menghalangi atau supaya membela sapa alladzina. Ghairahum irahum. Ayo begitu. Irahum ing kafilahe alladzina. Ini sebenarnya boten iki. Irahum ing kafilahe. Kafilah dagange alladzina. Walam yarji'u lan ora padha gelem bali sapa alladzina. Ka'adana jadiha sawise slamet tekir. Oleh ra gelem bali, maksudnya nerusno perang, batoron krana keangkuhan. Batoron krana kesombongan atau krana keangkuhan. Waria an-nasilan krana pamer ning manusa. Waria an-nasilan krana pamer ning manusa. Haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina. Alladzina teng mriki isine Abu Jahal Nabi Jahal sak balane. Haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina. La narji'u hatta nasrabal khumur. La narji'u ora bali kita hatta nasraba sehingga ngombe kita al-khumura ing pira-pira arak. Wanan haralan nyembelih kita, motong kita al-jazira ing hewan kurban. Watu drobulan den pentasno, dipukul mesti den pentasno. Alena ing atase kita apa alkiano apa penyanyi wedok maksudnya penyanyi perempuan, penari. Watu drobulan den pentasno alena ing atase kita apa alkiano penari. Ibat green ana ing badar. Fayata sama umangka dadi sono. Fayata sama umangka dadi krungu, bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Pesta minum dan penari perempuan. Sapa anabi sapa manusa. Waya suduna lan ngalang-alangi sapa alladzina. Annata ing manusa. Ngalang-alangi an sabilillah saking agamane Allah, saking dalane Allah, mesti agamane Allah. Wallahu ta'ala bimarlan perkara yak maluna kang nglakoni sapa ngakeh. Dia iwata iku mukhitun kuwi tas sing liputi. Maksudé tas sing iso ngatur sing nguasai ilman apane pengetahuane, pirsane. Fa jadi mongko males sapa Allah ing alladzina fi iklan mayak malu. Wa Qur'an ini sira Muhammad izzayyana lahum syaitan. Izzayyana nalikane maes-maesi lagu maring alladzina. Apa setan. Dia memoles nih caranya, memoles sangka barang sing batil sawangane bener kuwi zina. Iblis itu sapa iblis? Amal lagum ing pira-pira prilakune to ngamali alladzina. Bi an sajja'ahum. Macane tasjid. Bi an sajja'ahum. Gambare arep yen to ngekeki rasa kendel, memotivasi kendel. Sapa iblis? Ing alladzina yang dia kafir, ing kufar teman-teman. Bi an sajja'ahum. Gambare arep entuk ngendelno ya sapa memberi motivasi kendel sapa iblis ing kufar ala liqa muslimin ing atase mapak wong Islam merangi wong Islam lama fokus mangsane kuwatir sapa ikilah kufar al khuruj ing metu min ada ing sang musuh-musuh kufar Bani Badr wa qala lan ucap sapa setan lagu maring kufar la ghaliba lakumul yauma minan Lagoli ora ana kang ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh. Lagoli ora bakal ana sing ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Minan nasi sanging manusa.
Wa inilah sak temne ingsun ujar niku mitra utawa mitra terusane tangga lakum kedue sira kabeh. Mingkina nata saking kabilah Kinana. Wa kana lan ana sapa iblis, iku ata teka sapa iblis ing wong kufar. Di surati Suraqah bin Malik ing dalem bentuke utawa bayangane gambare Suraqah bin Malik. Ini Sayyidi Tilkan Nakhiyah, ketua sukune mengkono-mengkono kelompok Kinana. Falamma taroat mongko semangsane berhadapan, saling melihat maksudnya. Iltaqat tegese saling berhadapan sapa alfiatani sapa dua kelompok. Al-muslimatu tegese kelompok Islam wal kafiratu lan kelompok kafir. Waro ala ngerti sapa setan, sapa iblis al-malaikata ing malaikat. Bahkan lan ana apa yadu tangane iblis siyatil Haris bin Hisam ing dalam tangane Haris bin Hisam termasuk musuh besar Kanjeng Nabi. Maka mongko aleh utawa mongko mundur sapa iblis. Yaiku namane ales utawa mundur. Eroja tegese mundur sapa iblis. Ala kibai ing atase tungkak loron iblis. Maksudnya balik kanan mundur total. Hariban halelah melayu. Hariban halelari. Wa qala lan ucap sapa iblis. Inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saing sira kabeh. Wa qala lan ucap sapa iblis lamma qalu semangsane ngucap sapa kufar lagu maring iblis. Atuh diluna ala hadil hal. Ana to nginakno sira, menghina sira nak kita ala hadil hal ing atase ikhlas keadaan. Iblis ngucap inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saing sira kabeh. Min siwarikum saking kemitraane sira kabeh utawa tetanggen sira kabeh. Ini saat temen ingsun aro iku ningali ingsun maing perkara latarona kang ora ningali sira kabeh minal malaikat sing malaikat. Ini saat temen ingsun akhofu kuwatir ingsun utawa wedi ingsun Allah ing Allah. Ayyuh likani ing yen tong rusak sapa Allah ni ing ingsun. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Idh yaqulul munafiquna wal ladzina fi qulubihim nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Wal ladzina lan wong akeh fi qulubihim kan tetep ing dalam atine alladzina maradun loro ati penyakit ati. Du fu'atiqatin tegese kelemane etikot. Oleh komentar wong munafik gharra haula idinu. Gharra menipu haula ing kono-kono Islam ay muslimina. Sing boro-boro wong Islam. Apa dinuhum apa agamane muslimin. Mergo ikharaju krana metu sapa muslimin ma'afilatihim sertane sithike muslimin. Yuqatiluna merangi sapa muslimin al-jam al-katsir ing kelompok sing akeh. Tawahuman krana salah paham. Maksudnya krana muk nyangka, krana berkhayal cara bahasa Indonesia. Annahu min sa'tamne muslimin ing saruna den tulungi sapa muslimin. Bisa babihi kelawan sebab ikilah kita, sebab din. Sekolah dawuh sapa Allah taala fi jawabin ing dalam jawabi munafikin. Jawab Allah wa may yatawakkal 'ala Allah. Wa man disapane wong ya tawakkal pasrah sapa man 'ala Allah ing atase Allah. Ayatik sanga kata wa sako yatiku. Ayatik tegese percaya sapa wong bihi lan Allah. Ya kuwi mongko bakal ngekeki kemenangan sapa Allah. Utawa ya kuwi mongko bakal menang sapa man sami. Fa inna wa mongko satena wal azizun tasing agung. Ghalibun tegese kang lindih ala amrihi ing atase keputusane Allah. Hakimun tur sing bijak, penuh hikmah maksudnya visun iki ing dalam ciptaane Allah. Menurut terang sing iki keterangan sambil kalian ini masalah perang Badar. Masalah perang apa? Badar. Jadi perang Badar itu satu perang gitu. Sing dadi pokok jadi asal usul Islam jaya ya. Dan dedengkot orang kafir banyak yang meninggal termasuk sinten Abu Jahal. Jadi ini kalau terang lebih lanjut ini terkait kalian keterangan ini. Jadi intinya niku kafilah dagangnya Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman itu jabat presiden Mekah. Jadi secara struktural kenegaraan, niku Abi Sufyan itu presiden Mekah. Tokoh besarnya termasuk Abu Jahal. Abu Jahal itu nama lakopan. Sebetulnya nama dia itu Abdul Hakam. Orang yang dianggap paling bijak.
ngono ya, terus presidennya sinten Abi Sufyan, dan kote pembesarnya termasuk Abdul Hakam. Mulane teng hadis-hadis ning periode Makkiyah, Nabi nak nimbali ya Abdul Hakam. Itu gelar Abi Jahal sinten Abdul Hakam. Orang yang penuh dengan kebijakan. Wong Islam berhubung dene dengkil, diceluk napa Abu Jahal. Abu Jahal punya kepentingan melindungi kafilah dagangnya karena akan melintasi daerahnya Muhammad Madinah. Harusnya ketika kafilah itu terbukti selamat karena bisa melintasi Madinah selamat, dunia Abu Jahal bali menang. Ya, wangsul temudi Mekah. Tapi Abu Jahal gak ada perhitungan, pasukan sudah dikerahkan, mulai menang rugi. Terus kadung dekat musuh, artinya dekat Muhammad, menisan bantai sinten Muhammad. Akhirnya Abu Jahal gak mulai. Aku nak mulai menisan pesta. Wong Arab bisa sami kalian wong gendho-gendho negara liyane pesta gambarane yo nyabu ambek penari perempuan. Jadi maksudnya aku gelem mulai nak tok omah iso nyabu, iso minum-minuman alkohol, lan iso nyewa penari perempuan. Nah, pesta itu karena seneng iso bantai dinten Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad tok wahyu kon menghadapi dinten Abu Jahal. Karena Abu Jahal adalah negara yang kuat, mewakili negara yang kuat dengan segala perangkat perang sing siap. Nabi Muhammad ngadepi ala kadare dengan para sahabat. Walhasil akhirnya dua kelompok ini berhadapan. Dan ini sing kaitannya kula jenengan sebagai mukmin. Walhasil ini ada kelompok kecil orang Islam berhadapan dengan kelompok besar rupanya dengan Abu Jahal. Ini sing iman kita diuji kayak kula jenengan yang hidup di era modern. Sakjane cara teori niku dari awal itu sudah ada kamuflase. Ini yang paling angel diterangno teng era sakniki. Kamuflase itu di mana Nabi dan para sahabat itu ndelok jumlah wong kafir sing sak munafik ketok sithik. Ben Nabi wani, wong kafir ndelok wong Islam sawangane sithik ben iso wae. Nah, di balik semua kamuflase itu nak cara teori Islam, karena ada unsur barang gaib, yaitu di pihak orang Islam ada malaikat, di malaikat tenan, di pihak orang kafir wonten setan ngujuk Abu Jahal CS, muni la ghaliba lakumul yawma minan nas wa inni jarul. Usah sido perang, kowe ra bakal kalah. Karena setan adalah makhluk di luar kewajaran manusia, di luar alam manusia. Maka setan nak omong-omongan mbek manusia kudu mendo napa? Manusia. Mendo manusia iki iso mandi nak lewat mitra. Sampeyan roh sejarah nggih. Yang Arab kados yang sakniki sama dengan negara sekarang. Misalnya kayak Inggris sekutu Amerika. Terus negara ini sekutu Uni Soviet. Jadi kalau bahasa Arab sekutu jenis khulafa atau khalif. Termasuk sekutune tiyang Mekah niku khulafa Bani Kinanah. Permitraan kalian budi Bani Kinanah. Kita ngerti nak mitrane wong Mekah Bani Kinanah, mulane mendo sebagai Suraqah. Suraqah itu sayyidu tilkan nahiyah. Iku ngono tenan zaman gak bulat maca sejarah. Jadi setan mendo ketua suku Bani Kinanah, di mana Bani Kinanah mitrane wong wis itu perang ya. Mesti kita di belakang kamu. Walhasil akhirnya itu perang. Pasti itu perang setan karena dia banyak dari unsur alam gaib ngerti malaikat. Setan itu banyak makhluk pangeran sing dadi PR mulai Nabi Adam sampai kiamat. Dia mulai tene ngono, nek malaikat putih mulai tene ngono, nek malaikat lho. Waktu dia lari. Dia lari pasukan wong kafir sing pede sebab didukung Suraqah mau sing setan niku. Kan itu dadi sinten? Suraqah lan kurang ajar, pasang klete perang malah lari. Jadi ini aroma la tarona kuwi ora opo. Jadi ini aroma la tarona ini apa?
Aku roh apa? Aku roh malaikat-malaikat ya gak roh. Aku yo wedi pengiran tenan. Ini apa apa? Ini terakhirnya jadi filsafat. Ini kalau mulanya cara Islam sing nakal-nakal itu, biasanya ini kampus-kampus itu. Tenang mbak setan. Setan itu makhluk Tuhan paling takwa. Ya, mereka orang setan itu sing tauhidnya paling murni. Mereka ora tau sirik. Malaikat kan sujud ning Adam gelem sirik. Setan ora gelem blas berarti tauhidnya murni. Ini ya aliran itu ning kampus kan, nunggu-nunggu iki kan. Panjang teng Quran itu banyak cerita di mana setan wedine ke pangeran ra karuan. Kama tiwis setan iskola lil insani fur falam maka farq qala ini dari umika ini apa buah rabbal. Setan itu berkali-kali membuat pernyataan pengakuan nah ini apa buah rabbal. Aku wedi tenan mbek pangeran. Lah kena apa setan kok wedi tenan mbek pangeran mergo dekne iku satu-satune makhluk sing roh tenan kedijayane Allah. Ndekne tau ning swarga, roh malaikat, roh neraka, roh tenan ini detail kekuasaane. Sebab iku wedine yo. Jadi setan iki pancen apik tenan. Tapi sampean ora tau aliran sesat. Setan niku apik tenan. Oleh takwa pangeran yo tenanan, oleh wedi ya napa. Cuma ndekne di penyakit sitok sing disebut takabur. Sombong. Takwane tenanan, tapi sombong. Jadi ndekne iso bedakno takwa ambek sombong. Sombonge jalan terus takwane napa? Lho itu mungkin ya, kayak sampean-sampean lah mungkin. Misalnya ngeten, sampean istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Di balik kita merunduk merasa dosa, mengibah sama Allah merasa dosa. Di balik itu kadang ada keangkuhan. Kebutuhan pantas Gusti kula pun rokok itu. Itu keangkuhan. Paham gitu. Jadi apa sampai enggak mampu setan? Sawangan istighfar tapi punya keangkuhan karena kita kayak tidak pantas menjadi penghuni apa? Jadi istighfar sopan santun kok sombong, kepinginnya apa? Mlebu swarga. Ya bisa mungkin bang, satu orang punya perasaan tawadhu sekaligus sombong, termasuk kayak setan. Lah aku istighfar model ngoten disebut istighfar yang tidak ikhlas, istighfar yang bisa dirasuki setan. Mana setan pantangan merasuki orang sing ikhlas. Ikhlas artinya istighfar ora krana swarga, ora krana apa-apa, pancen kon istighfar, ora ruwet. Malah lho iki tenang ya. Walhasil akhirnya setan itu jadi makhluk paling takwa ning Allah, paling wedi ning Allah. Sebab niku kata cerita teng kitab-kitab. Setan itu sebetulnya jadi hamba Allah paling nyesal. Setiap kali ana manusa bar nakal, terus tobat, setan mesti nangis. Cek bejane manusa. Mergo bar nakal iki iso tobat. Aku iso nakal ra iso tobat. Nangis. Kok dene iri, ana manusa bar selingkuh sok ben iso mlebu swarga iku iri. Jadi setan ora iso hidup di dunia hura-hura mati masuk surga. Manusa cek iso padha ngakal gento delalah husnul khotimah. Paham ya? Ya sing gento tuh khotimah diambil. Akhirnya teng kitab-kitab banyak cerita, mulai Nabi Adam nanti dirayu supaya memohonkan setan diterima tobat ning Allah. Sampai Nabi Idris, Nabi Nuh. Terakhir sing wani ngajokno permohonane setan Nabi Musa. Ya Musa, kowe roh, nah aku wong paling wedi Allah. Tapi tobat wis gak ditompo. Aku ora klek nek pengiran. Mergo kecelok kalimu wa sofi. Kowe iku nabi sing paling dekat dengan Allah sing iso komunikasi mbek. Jadi aku jalukno prosedur tobat kuwi. Wis aku pengen tobat tenan to pengen. Aku iri mbek manusa iso nakal iso napa? Yo dari Nabi Musa iki. Kira Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, setan bener-bener sudah niat tuh. Buktinya kepinginan itu diajukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim nganti angkatan kula. Mbok jenengan turuti ya. Karena saking senenge Allah ning Nabi Musa, dari Allah, yo. Aku ono hati. Nopo? Ini sujud ning kuburane Nabi Adam. Nabi Musa seneng mergo kancane teman koalisine setan.
Lah saya kan dhisik musuhan saiki gelem komunikasi jenis teman apa? Koalisi itu. Oh, wis gelem napa? Nggih teman koalisine ndekne wis tobaté wis ditom. Suwen nang Mas. Onda setan. Setan. Yo ditompo. Setan yo suwen. Tapi ora syarat. Syarat apa? Kowe kon sujud ning kuburane. Setan kuwi wah. Alah saya kuwi aturan opo. Zaman urip kowe ora keduga, kok wis mate. Umat ya, aku umat, gue umat ada. Ya Musa, asjuduhu maitan wa qatla asjuduhu hayya. Aturan nopo sa, sang zaman urip aku ora geduga tun. Lho, pemene saiki Adam wis mati. Musa kecewa, lho dasar setan. Lah gak terima. Asjuduhu maitan wa qatla asjuduhu hayya. Soal kon sujud ning dekne saiki wis mate. Wong zaman urip ya ora gelem. Mulane penyakit setan takabur. Dan iki sing sampeyan eling. Sebab itu wali-wali yang makomnya dhuwur iku umpama roh langit, roh aras, roh swarga neraka. Itu mereka yakin tidak menjadi jaminan dekat kepada Allah. Setan yo roh swarga, malah mantan penghuni. Paham? Setan yo ora neraka, wong ku habitate. Paham ya? Setan iso terbang ke sana kemari. Menjadi ini dibebasno berkeliaran. Sebab itu para wali, para ulama luwih seneng sifat-sifat iku tawadhu. Tawadhu ning Allah. Bukan muka sapa, tapi napa? Jadi wong keblinger do wiridan ben usaha sapa roji. Maksudnya rojin lho kepen mirip noraine mobil. Tapi mboten bener ya. Lho nek tenan iki kula cerita mboten. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Itu tidak boleh. Karena yang bisa mendekatkan diri kepada Allah tawadhu. Nah, ketika tawadhu ini orang juga salah paham lagi. Ngiranya orang jenenge tawadhu sopan santun. Sampai Allah sopan. Kalau ngamalake lah ya mesti jenengan tampi. Kalau salat bolak-balik ya mesti jenengan tampi. Itu dikira tawadhu. Itu sombong. Sing tawadhu tenan Gusti kula wis jenengan paringi salat nggih kula yakin jenengan tampa. Kula boten terbersit pikiran kula nak jenengan terus repot kaya polisi boten Gusti kula yakin kula pangeran jenengan dosa. Itu sing jenenge tawadhu. Ainul yakin bi rahmaniyatullah. Sangat hakul yakin bi ghufranullah. Iku sing jenenge tawadhu. Jadi sama tak bedhei. Kowe dolan ning wong sugih. Sopan santun. Sopan santun mesti dikei dhuwit. Sopan toh? Tidak sopan karena ada unsur suudzon. Yang sopan adalah aku tak dolan wong sugih iku. Kok terkenal lomo, aku mesti dikei dhuwit. Sopan sing pede apa sing mamah? Sing pede. Ini yang kita salah. Kalau baleni, sampean dolan wong sing terkenal lomo, wong sugih terkenal lomo. Sopan di sing yakin dikai, ambek sing mamang dikai ta ora. Sopan sing mantep dikai. Padahal pangeran ngendikane ana indal doni. Lho kok sering diloroi mbek kiai jenengan kok pede. Wong pede, mati itu sotima bisa. Kok sakit pede? Aku ora tahu terbesit di pikiran terus Allah itu repot terus ngandung lagu. Gawe Islam tok iku wis diniati. Allah gawe aku Islam wis diniati semate Yesus mlebu swarga. Kita harus yakin, harus ainul yakin. Kalau sampai misalnya ingat begini, tapi kalau kan dosanya akeh. Dosa akeh itu urusan dosa. Asal dosa enggak sirik. Kamu perlu yakin bahwa hak nyepurane Allah itu melebihi dosa kita. Mulanya dari Sahihul Burda wali'an innal kaba'ira fil ghufrani kallaman. La'alla rahmata rabbihi nayaksimuha ta'ti ala hasabil isyan. Iki lengi-lengi. Wonten kok ide ulama sufi. La'alla rahmata rabbihi nayaksimuha malah ta'ti ala hasabil isyan. Justru rahmati Allah ketok jembar ketok luas. Karena ketika hambane maksiat, Allah isih rahmat. Allah tesih napa? Rahmat.
Lah Allah ora Rahman mestine hamba sing ditampa iku hamba sing taat saja. Ini penting karena sampean sekali tidak berkeyakinan kayak begini, sampean dekat dengan setan. Itu penuh curiga mbek Allah, penuh sakwatan kabeh. Dan itu bahaya sekali. Dan itu setan, cara setan masuk ning wong saleh. Ya, cara setan masuk ning wong saleh itu dia diingatkan kesalahannya, kemudian diingatkan terus sampai pada titik putus asa. Tari wangi ibadah puluhan tahun itu mesti mlebu swarga. Tari wangi nyai bekar-bekar ya mesti mlebu swarga. Tari wangi ngene-ngene. Itu setan berarti karena dia menciptakan satu kegundahan dalam agama. Wong kowe amalan solihan kok gundah, pangeran ngongkon kita ngamal soleh. Bareng kowe ngamal soleh gundah, iku mesti akal-akale sih. Mestine saat kita ngamal soleh ya syukur ora kok gun. Nek kula bersolat wis syukur. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Cakor, lanjutan mantep Gus mlebu swarga. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Mugo sing tak sujudi pengiran, tak jeli pengiran. Lah aku mantep Gus swarga. Swarga ora penting, tapi gak mungkin aku salah. Aku sujud ke pengiran kok salah. Wong pengiran pancen mantep disujudi. Wong aku maca tasbih kok salah. Kala-kala setan sing nyalahno wong maca tasbih. Saiki lho kandhani, umpama Jibril, Israil kumpul ngandani hak, kowe mlebu neraka. Aku tetep maca tasbih, karena enggak akan salah orang sing maca tasbih. Ya ora ana salah wong sing sujud ning pengen. Justru swarga neraka itu tidak penting, yang penting sujud mesti bener, tasbihku mesti bener. Mulane Kanjeng Nabi, kula bolak-balik matur, ngaji teng pundi kula. Nabi itu menyuruh orang istighfar. Tapi tidak sesering Nabi menyuruh orang bertasbih. Mau nangandel kula. Saya bertanggung jawab. Nabi itu paling sering menyuruh orang supaya baca tasbih. Karena tidak akan salah. Tidak akan salah. Sebab itu bahasa tasbih itu yang diulang-ulang di Quran, di hadis. Sampai di istilah nona begini cuma iftitah. Subhanallah bukratan. Allah selalu suci. Bukrota wa asila aja waktu esok sore. Yang surat Fatah malah luwih jelas inna arsalnaka syahida wa mubashshira wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Terus ada sebut wa tusabbihuhu bukrota ora wa tastaghfiruhu bener. Karena istighfar itu punya tingkat keriskan. Istighfar itu cukup dino 100 itu sudah bagus. Berarti nak istighfar standar 100 ya tasbih 1000. Berarti maka harus lebih banyak. Paham? 100 itu kan cepet. Astagfirullah 100 kan apa? Kenapa tasbih itu lebih penting? Karena tasbih itu satu-satunya wiridan sing setan ra iso nggodho. Paham ya kalau kalian ini? Tasbih itu wiridan sing setan ra iso nggodho. Misalnya kalau wiridan ngeten. Alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Setan godane iki. Wong kula ra muni, aku maca tasbih, aku muni subhanallah wa suci Allah wa. Setan oleh godho iki. Lah aku astagfirullah itu digodho. Di kula dengan 10 orang di swarga. Swarga itu lari dari mesti selingkuh. Jadi kelihatan sekali bahwa istighfar itu masih hadun. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah itu ngendikan, "Wastighfaruna yaqtadi ilal istighfar." Ini ngaji ilmu klasik. Rabi'ah Adawiyah itu kata-kata sing terkenal sing dikenang para sufi malah dhewe wastighfaruna yaqtadi ilal istighfar. Istighfar kita itu tidak butuh istighfar. Mergo kadang istighfar penuh nafsu. Kemudian sampai di atas berwal kok pengen apa? Hadis pura. Hadis pura apa pengen lebu? Ini soal kok pengen apa? Benih dari kan bukan dunia serapa budaya. Kepengen enak misalnya menyebut wong itu sawangan itu orang kepengen enak. Mergo trauma ibunya loro. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah orang tahu ngendikan watas bihuna yaqtadil intisar tidak ada. Tidak ada dalam ilmu tasawuf watas bihuna yaqtadil ilal. Karena tasbih pasti benar. Tapi nak wastighfaruna yaqtadil ilal. Istighfar itu masih butuh. Tapi kalau tasbih enggak. Mesti benar deh. Mau setan mau tasbih mesti benar deh. Lho
Salahnya di mana misalnya? Makanya setan ditegur pengiran itu model tasbih, mereka ditegur itu benar. Salahnya di mana? Ini kalau warai sampai Nabi ngendikan wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Kama tamla'ani ma baina samai wal ardi. Orang boleh hadis wal istighfar yang laul mizan boten. Subhanallah yang laul kalimatan khafifatan ilal lisan sakitatani alal mizan habibatani ilar rahman mesti subhanallah walhamdulillah bener arah istighfar ini ono syariat kiai kok seneng istighfar niku cara kula ora pas kula seneng takbir darane salah istighfar kok disalahno malah dia ngomong akeh tapi nek ono kiai atau siapa saja yang lebih menitik beratkan istighfar nang tasbih tak ngaji meneh itu mesti tetap keliru. Jadi kita tenang. Karena untungnya tasbih adalah kita tidak berpikir apa-apa, hanya berpikir tentang keagungan. Waktu Kanjeng Nabi tidak muji tasbih tidak ngamek. Tak Jawa tidak ngamek, orang Jawa tidak ngamek orang golek. Wah muji tasbih Nabi tidak ngamek. Coba tangan donga istighfar dimulai nopo subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah ya ini wajah itu semuanya itu bentuknya tasbih. Quran yang penuh dengan tasbih. Subhanallah wa hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asya wa hina malah nak juz 16 ngantos juz 18 mulai setelah surat Waqiah mulai surat Hadid itu munsabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi mungkin surat Hasr ya sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma mungkin teng surat Jumat yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma lalu kula cerita pribadi. Kulo niku kan kiai urip ning zaman modern. Ya rawan selingkuh, rawan haram, rawan korupsi, rawan ra bener, rawan bersekutu, bersekongkol dan berkoalisi. Jadi kulo niku ya tahu diri. Wong iman kulo mau sepi. Jadi anak kulo niku kulo kandha bojo kulo. Sampeyan anakku kok ora jeneng ana tasbih kabeh. Pokoke ana unsur tasbih. Lah maksudnya piye, Gus? Nek ana tasbih kan gak salah. Sebenarnya anakku cek bener, cek salah. Pokoknya malaikat rapat itu nyekso. Berguna tasbih. Tasbih artinya model tasbih. Malaikat itu salah amat. Model tasbih itu salah. Saking pede saya. Karena memang gitu. Setan paling raiso gudo model tasbih. Karena dia berhubungan, bertautan, bersinggungan dengan kesuciannya Allah. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, aku ora tau roh setan cuwilik nganti koyo nyamuk, koyo marki wong sing waca. Setan ono azan mlayu. Nanti ngentut. Padahal kalimat azan ora istighfar. Kabeh berbentuk tasbih. Ini tenang ngaji tenan. Kulo boten ati istighfar kok. Kowe tenang istighfar mesti mlebu swarga. Nek mlebu swarga ben ngloni napa? Lho ora tau praktek jujur ae. Tapi nak mau maca tasbih kepengen apa sih? Perasaan yang maca tasbih mesti kepengen tidak pengiran kok. Mesti rata lintas kok. Buat lagi tes kok. Padahal latihan ikhlas adalah satu ngamal tidak terlintas. Oh. Karena kalau sanawon terlintas kok. Enggak apa-apa kan? Ilmu ini tidak Allah. Jadi apa saja istighfar. Nang sepuro, nang lebu. Tapi satu istighfar, mau tenang apa istighfar, sama lah promosi. Tidak apa istighfar, maksudnya ya istighfar ya, tinggal sendirian elek. Tapi kalau mikir perbandingan, karena kelebihannya subhanallah, kelebihan tasbih, itu orang terbiasa dengan alam yang suci. Kemudian setan ini kan alam yang enggak suci. Dua kali setan. Mari kita diwajari mulai sholat ya Allahu Akbar wa subhanallah. Engkau ketika tarawih, ketika witir, subuh, kudus, rabbuna wa rabbul malaikatina. Hampir semua kalimat yang diajarkan Nabi itu semuanya bentuk tasbih kalau enggak tasbih. Istighfar itu jarang. Kajian hadis tentang tasbih istighfar. Wah, terus 1:1000. Mungkin lebih, Mas. Mungkin 0,sekian% banding ribuan. Ini penting kalau aturakan, mergo setan. Iku paling gampang godho mbek wong sing duwe kepentingan.
Nah, termasuk ibadah sing rawan kepentingan niku napa iki? Iki tenang kula ngaji iki tenang. Sebab itu teng hikam teng ihya sing diceritakno dawuh Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtajuna wa ila istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Istighfar sing mbok waca bolak-balik. Iku perlu diistighfari meneh. Terus dawuh Rabi'ah Adawiyah, tokoh populer perempuan di dunia napa? Tapi tidak ada dawuh maca takbir butuh istighfar, maca takbir butuh karena mesti bener ya. Sebab itu Nabi nak ngendikan subhanallah tak ngamen. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Gitu. Kuwatah lah dawuh. Bahkan sampai nak maca tentang tafsir-tafsir wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbi. Sampeyan delok tentang tafsir-tafsir. Wal baqiyatu sholihat subhanallah walhamdulillah. Iki penting kula aturaken. Mergi setan ku nggodho wong apik ora dikon selingkuh kejara. Biasane ra gelem. Paham ya? Nggodho wong saleh kon selingkuh kan ra gelem mergo kejara. Tapi digodho lewat hadun nafsi. Lah hadun nafsi itu dimulai dari hal-hal yang kaya itu. Mulane wonten cerita teng kitab. Ini gak ana sanate, ana kitabe tapi ora ana sanate. Tapi cerita hanya di kitab ada tapi ora ana sanate. Dan kitab-kitab salaf itu diterangkan ada cerita Kiai Barsis. Kiai Barsis itu terkenal di murid 3.000 bisa berkabeh saking soleh. Suwetan sak bola wadiane ditugas ora tau sukses. Mergo tukang wiridan soleh. Akhirnya iblis sebagai kepala setan turun. Wah, enak ketua yang musuh ketua. Hasil iblis turun tangan. Iblis pinter. Dia mendel santriannya. Tuan Kiai ini, saya belum ada mondok dia tuh mondok. Nah Kiai ini misalnya Qiyamul Lail itu 2 jam, ini 4 jam. Kiai ini nyanyi 4 jam, dia 6 jam. Oh Kiai ini ora tau menang. Misalnya Kiai ini foto Senin Kamis, ini foto Bedino. Oh entek, Kiai ini ibadah atau menang. Fotonya kalah, ibadahnya kalah. Ora tau menang. Wis Kiai ini takut. Ngono sih, umumnya wong mondok kene iki badhe kalah ndak. Nah aku kowe ora tau. Resep opo? Mulai setan ngono wah, jenengan nonton wong kah? Ora tentu aja sih. Nyata. Kulo tuh nak mun salat. Mun saya rakaat, nyatane iki kesel. Nek eling dosa kulo kepengin salat. Terus kesel ilang. Eling dosa kulo kesel. Jadi ngono sing resep kowe nek ibadah luwih kuat timbang aku nggih, Pak. Nah, terus apa iki? Dan ate maksiat. Lha iki cerita iki bohong-bohongan ora tapi ono ning kitab. Kowe iki go tamsil, go perban. Maksiat apa pun. Selingkuh aja sing kejoroken, selingkuh wae kejoroken. Dia iki kono wae. Selingkuh. Dino. Mateni wong. Gedeng dosa mateni napa? Oh, setan pinter. Ngeplay. Sika napa? Ngeplay, nyabu, Bang, ngoplo, Bang. Nyabu. Catat ya, catat kesepakatan napa? Ngoplo. Dadi ora lino, ora mateni wong tapi napa? Ngeplay. Lah mulai dhisik lak jenenge toko minuman mesti sing jaga wedo, mulai dhisik anggere maksiat ku parah kok napa? Wah, kok cerita bujal nggih ngoten. Dene kok pengen menang nang iso pesta mbek penang. Akhire nyabu. Bareng nyabu ora sadar akhire merkosa sing jogo. Merkosa sing wedok berarti bernyabu dadi zina. Akhire sing lanang kok bojone cawe wedok mau teko ngalang-alangi dipateni. Dadi akhire dosa sing sementara dihindari ketekan ka. Bareng nyabu zina terus mate. Sebab itu ulama-ulama teng fikih teng budi-budi ngendikan, ora usah gawe kelas men dosa. Kalau kelas men dosa mateni nomor 2 zina, nomor 3 korupsi ora usah gawe kelas men ngono. Dosa sito narik dosa liya. Kalau jadi duit korupsi 500 juta ora kakan tingkah. Dhisik rondali pinggiran mbok anggap peti mbok diutang dene. Wong diutang ora ngarang duwe nafsu.
Mbok bodinya apik kaya apa kowe ora ngarang duwe nak. Mergo duwe utang. Lah saiki walian di 500 juta pikiran beda kok regane iki lho. Lho nggih. Wong iku nafsu be ora, iku karek latar belakang pikirane. Paham? Jadi kira usah muni. Anjino ojo tapi korupsi, yo mergo dosa sita, ya lare dosa. Ya salah wis penerangan. Akhirnya walhasil, Kiai Bardeso gagal jadi kiai. Mergo godane setan. Lah setan nak godho rata-rata ning gone wong saleh liwat ibadah. Ini ruang. Mulane ngendikane Nabi, setan wis putus asa disembah secara fisik. Dia ape godho manusa lewat hawa nafsu. Ini ngendikane ulama-ulama, hawa nafsu nak wong nakal yo dina mateni wong nyolong, tapi nak ning gone wong saleh hawa nafsu termasuk saat ibadah ndekne duwe nafsu dikompensasekno ambek mate. Itu paling bahaya karena sawangane apik. Wong ibadah kok dikompensasekno ambek napa? Misalnya kayak ngeten iki, contoh paling gampang. Mulane kula dadi kiai mun ndonga mbek pengiran Gusti muga-muga kula niku rondok mreman nganti mati. Iku luwih nyelametno ikhlas kula timbang kusuk akhire ngrutuk. Mun kula niati, sampeyan ora usah anut tapi nak kula ngoten. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kula misalnya dadi kiai. Mulang jenengan 10 tahun nganti ngalih. Kula ikhlas. Saiki samlarat tak keimanan, saiki bodho ben ngaji tak ulang. Ikhlas 10 tahun. Tapi setan pinter gitu. Suatu saat setelah alumni, dia mungkin beda partai dengan saya. Beda kepentingan dengan 10 tahun tak ulang. Beliwannya aku. Kurang ajar. Itu berarti ikhlas 10 tahun yang sedang jalan. Ternyata bisa diralat dengan sekarang karena sedekah juga gitu. Sampai di Quran latu betilu sedekahatikum bil manni napa? Kowe 10 tahun rumah saya yatim. Ikhlas. Saate saya yatim, pakai imangan, pakai duit, tak sekolah, ikhlas. 10 tahun kamu beda partai, beda kepentingan, beda selera atau beda apa. Kowe kemudian gak cocok. Tak rumah 10 tahun, jadi kok wani, aku kurang ajar. Ini bentuk-bentuk ibadah yang kemudian setan bisa memelesetkan orang menjadi bentuk syirik atau bentuk maksiat. Sebab itu Allah melatih kita, setiap amalan solihan kudu mbok tasyakuri. Misalnya cara berpikir sampean ngeten. Misalnya kados kula, suatu saat kok rugen blender. Wah, saiki Gus Pak kena dinut, partai ini beda be partaiku Islam, Gus Pak partai ini nasionalis, mesti partai gue misalnya. Sampai sing khusuk-khusuk. Sebab iki ramene partai Islam, partai non-Islam artinya kafir. Orang nasionalis tapi non-Islam diartikan apa? Harusnya kalau saya itu ahli Quran, cara berpikir saya, alhamdulillah aku zaman rukun mbek rukin kok urusanku ngaji. Jadi saya ini pas ora cocok dia kepin, pas rukun ku apik, pas ora cocok dia kepin. Untung pas rukun kok urusannya apik. Harus disyukuri. Kira-kira pas rukun urusan kong kali, karena ya banyak pas rukun urusannya kong. Kira-kira hubunganku pas rukun urusan ngaji, ora urusan apa kong. Tidak boleh kamu meneruskan. Tak ulang ngaji kok jebule ngono. Lah itu setan pinternya di situ. Sama. Berseso juga cara berpikir salah. Harusnya ibadah semua yang dia lakukan disyukuri. Dia enggak usah berhenti nak kalah ibadah. Lan kula nyuwun sing ngaji kula teng mriki, nek sampean status ijek fakir, ora usah kepengin kaji. Karena berkompetisi dalam ibadah itu menjadikan tidak syukur. Kita perlu larat, ya sabar. Kita perlu di duit, ya kasih. Ya itu saja, agama mengajarkan begitu. Ini kalau tenang, ya cerita dengan kapasitas ulama. Ada orang miskin rawon yang nabi, iri. Hadis Sahih ini ada sanadnya hadis Sahih. Kemudian orang miskin itu matur, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal, yasumuna kama nasum. Wa yusalluna kama nusolli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amal. Ya Rasulullah, tek bejane tangga kula niku. Nggih salat kados kita,
Dia poso kados dia. Tapi dua kelebihan sering sakit sedek. Wah ini apik, paham ya? Ini apa? Nabi ora kok jawab yo wis nak ngono kita dongakno sugih mboten. Jawab Nabi, apa perlu kamu saya tunjukkan satu amal di mana kalau kamu mengamalkan itu akan melebihi dia atau paling tidak sama dengan dia. Iya ya Rasulullah. Dia ya Rasul. Nabi carane marahi Nabi itu malah lucu. Pertama yang disebut tentu inna bi kulli tasbihatin sedekah. Kowe maca tasbih ya wis. Lucunya mana Nabi dakwakan wa kullu sulama minan nasi sedekah. Setiap roh, setiap inci dari badanmu, dari jasadmu, setiap inci dari tubuhmu, itu ya sudah merupakan wa amrun bil ma'ruf sedekah, wa nahyun 'anil munkar sedekah. Sampai Nabi nyebut sesuatu yang biologi. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat itu protes, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Mosok tiyang nekani syahwat untuk kan. Jawab Nabi, alai salawatu ahadi haramin akana lahu wisr. Umpama ini salah letak apa ora dosa. Naam ya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan terniki, karena kalau setan goda orang soleh, itu dimulai dari selera ibadah, karena orang soleh tidak punya selera maksiat. Kali pulau marah. Pulau ngalim lah. Terus, nak pulau misalnya di selera ibadah, aku ngalim orang kelar kaji, orang ngalim nggak iso kah? Aku ngalim kok kasut itu untuk aliran kondi. Itu bahaya, berpikir begitu dong. Aku ngalim iso kaji, kurang ngalim kok iso. Itu bahaya, berpikir gitu dong. Harusnya ada usah gitu. Karena dia kaya, maka harus beribadah haji. Aku ngalim, badaku yang murah. Sebenarnya ada duit, lagi kena kitab wajib. Jadi urusannya ya dewi-dewi, kono-kono soleh lewat kasih, tak soleh lewat siang. Dan Islam mengajarkan itu. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Karena sekarang itu banyak kesalahan yang dipaksakan. Ada orang cilik mulang santri 5, iri biasanya santri ini 10. Aku kapan mulai santri? 10. Kalau nak mulang santri 5 ora ibadah. Ibadah ngenteni nak mulang santrinya 10. Drengki ya kok kemas ibadah. Paham ya? Drengki ya kok kemas apa? Mana mulai saiki sing kowe dhewe nak ibadah. Suwantri stok ulang bunga-bunga kowe dhewe. Misalnya di luar wong cilik mulang kita bunga-bunga, muridnya 100 nang apa nak sitok gak ngamal. Sitok yang ngamal 100 gini apa? Paham ya? Sing kowe dhewe. Karena ini penting. Kau setan nak bodoh lewat nafsu ibadah. Nah, dari sini ini ketika ada sinten Prof. Adawiyah wastighfaruna yastajuna apa? Karena istighfar rawan hazum nafsi. Sementara tasbih di mulai malah ngaji ini latih betul. Sesering mungkin baca tasbih. Wa subhanallah ibu krotal. Ya, kalau ajaran-ajaran ulama subhanallah bihamdihi subhanallah nabo ilah. Kan tenggene riwayat Muslim, Nabi itu ngajari baca tasbih yang paling komplit. Jadi Sayyidah Zainab itu sering wiridan, nak ke teng masjid itu wiridan suwi. Dari Nabi penak. Nak tuh wiridan suwi ku repot. Mergo dene wong wedok urusane. Kita tak wari wiridan sing mbok waca ping 4 wis ngalah-ngalahi wiridan sing suwi iku. Terus wiridan akalan. Nabi ya duwe wiridan rada nakalan tapi akhirnya hebat. Jadi ini kok jadi masalah oke ini diwarai ya. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada apa? Subhanallah wa bihamdihi ya Allah jenengan selalu suci. Adada khalqihi kabeh jumlah makhluk jenengan teng alam raya niki. Kabeh maca tasbih teng ada napa wa zinata arsi lan maca tasbih juga sing dadi pepaese aras jenengan. Biasanya nak nyingkat wiridan itu ulama mulai zaman Nabi Muhammad nganti saiki iku liwat wiridan. Ya nakalan tapi diterima Allah.
Itu gale sampean wiridan dening tahlil ngoten niku ora wiridan nakalan. Ulama zakarkan zakirun wa qala dikrikal. Maca tasbih pendak tahlil wae terus diringkes pokoke kula eling jenengan ulama zakarkan zakirun wa qala dikrikal. Maka muni setiap saat kok bulet ra karo. Lha iku artine pokoke Gusti jenengan iku suci lan jenengan maca selawat teng Kanjeng Nabi kapan saja. Cek ana sing eling, cek sing lali sedang lali gimana opo. Ulama zakarkan zakirun wa qala dikrikal. Itu memang wonten wiridan yang untuk ngeringkes niku diringkes ada dakhol ki. Nah tengene taklil diringkes ulama zakar kadzakirun kok kala antikal. Nah sing dadi masalah fikih sing ulama sak donya akhire ra iso jawab dadi istilahul mazhab terus kalah-kalah. Iki nek ana naik KUA ini mesti rada tersinggung tapi ini mang hukum fikih. Tolak baik, ini rumah tenan. Tolak baik, itu tolak sing wis ra iso rujuk kecuali bojone rabi mbek wong liya. Iku cara fikih disebut tolak. Iku cara fikih Syafi'i sing terkenal ing Indonesia, sing dadi standar KUA. Niku mau cukup muni tolak tuki salasan. Kowe tak tolak ping. Ini kan nakalan. Wong tolak tuki, kowe tak tolak ping 3 dianggap dadi baik. Saiki diwalik. Kanjeng Nabi ngendikan, nak seiso sedina maca istighfar ping 100. Apa cukup misalnya kene astagfirullah mi'ata marrah. Astagfirullah mi'ata napa? Artinya Nabi ngomong istighfar ping 100 kan astagfirullah sampai ping. Lah nak ngono ben dadi tolak bain kudune muni tolak tuki. Ora kok muni tolak tuki. Salah. Rumah tak dibandingkan itu terus fakir dari ruang. Misalnya penggalih kan gitu. Misalnya tolak tuki salasan. Kue nak tabuk ping 3. Jodoh bisa dong di ping 3. Darane tabuk ping 3 ya nak jodoh ping. Tapi cara fakir tolak tuki salasan dia anggap tolak nopo. Mulai dari Imam Suyuti itu termasuk masalah fakir yang bingung no ya anti. Tapi memang khasnya ulama, khasnya akademik menyalon sing antik-antik itu termasuk wong wiridan sedina sungi ra kuat terus diwakili pokoknya ada gafal maca selawat terus ra kuat terus diringkes ulama zakaro kadzakirun wa qafalan dikrikal. Itu memang masalah-masalah unik sing dadi rahmate Allah wong ra iso sempurna kok disempurnakno lewat jalan bin. Gusti dengan suci terus setiap saat. Jadi moto tasbih sing 100 kan abot. Ya Allah wa subhanallah setiap saat. Lho iki Jawa ngoten kanten. Lho sampe nak Rafi iki ngalim. Nak muni ya. Alam annahu la ilaha illallah mesti ditambah fi kulli hal wa zaman. Setiap saat itu kok dene moto lelo terus kan ngelang. Butuh makan, butuh pidato, butuh kaspo, kampanye macam-macam. Jadi akhirnya mesti nanti kira-kira akhirnya Fa'ala naula ila nafi kulli hal. Kadang fi ayi zaman. Ya maksudnya itu gue ngakali, nak lewat setiap. Tapi dia ora usah moto setiap. Jadi belum tenang. Jadi yo ono yang ngono iku yo, nek pangeran maklumi. Mergo ono tanate. Paham ya? Ono napa? Itu mergo zaman Nabi rata ijazah nak sering wiridan terus kon ngringken. Nah, mergo kon maca tasbih terus. Akhire saya ijazah nak maca tasbih. Waktune rantek terus kon ngringken. Subhanallah wa bihamdi adada. Tapi sampean iki ora usah ngringkes, biasa-biasa mawon. Wong kula mawon sing sibuk kan mboten kula ringkes. Kula niku sedina niku. Minimal itu kalau yang riwayatnya Zainab itu 4 kali. Nak wiridan kula niku maca surat Sabbahan itu hampir sering. Mulai kula cilik nganti kula lunga teng budi itu mesti maca surat Sabbahan. Karena nggih kula bangga betul. Artinya bangga niku tak anggap wiridan paling aman. Ora perlu istighfar, gak perlu prosedur mesti bener ya. Jadi tak ngenangen daripada wiridan rawan salah atau mesti napa. Mulane tenggene ceritane Nabi Yunus. Nabi Yunus iku dakwah ning kaume.
Kecewa minggat. Tanpa diperintah pengiran. Itu cara Nabi ra salah. Wong Nabi kok mutung tanpa diperintah. Tapi Nabi Yunus pinter. Bareng mutung ning gone lunga minggat. Dia numpang perahu nelayan. Bareng numpang perahu kolang-kaling, pokoke walhasil intine rumuse kudu bebane dikurang. Fasa hamaka naminal mut hati. Diundi bolak-balik sing kena dene. Walhasil sing kudu dibuat Nabi sinten? Barang dibuat dipangan iwak. Karena ning jero iwak dene pinter ra istighfar. Mulane kula yang masuk pengagum Nabi Yunus. Dene ora istighfar. Ning gone Quran sing diceritakno falaula annahu kana minal musa. Paham? Dene wa mutahabbe. Subhanallah la ilaha illa anta. Lagi muni ini kuntu minat. Tapi dene ning Quran sing diceritakno falaula annahu kana minal musa. Bukan kita mustafirin minal. Kalau saja dia saat di perut ikan tidak baca tasbih, pasti tak biarkan begitu ya. Berhubung baca tasbih tak selamat. Ini kalau kan urip ning zaman akhir rawan salah, ya rawan macam-macam. Nah, cara wong gedeng rawan perselingkuhan agama dan kekuasaan pun cara wong. Oh, ini lagu penak komentari dia ini politik dari perselingkuhan agama dan apa? Kekuasaan. Ngawur. Cara sing politik dari kiai wae membela agama lewat kekuasaan. Dari sing lakoni yo. Nasruddin lewat apa? Nah, ini kula nurawan resiko dari zaman akhir. Kula wiridan doang nganti sami subhanallah. Anak-anak kula lak jenenge tasbihan tak jarang. Ben malaikat ben aja ben bingung, muslim tadi. Amat cara kula, lho itu terinspirasi oleh Quran, boten nafsu boten. Yunus Nabi salah. Wis jelas salah, Nabi kok mungtung. Tangan-tangan pinter deh, wiridane jalan pintas. Golek wiridan sing aman deh. Kalau lah antaru kana napa minal musafi. Kula duwe riwayat malih, ana wong disiksa teng neraka, niki teng hadis. Puluhan tahun neraka. Jadi dari ya Hanan, ya Manan. Ini ora tahu, ya ora istighfar, ya Hanan, ya Manan. Yo asik kan Mas pengira. Alhamdulillah dari bos wae ini tetep. Malaikat kan bingung malaikat malik. Di sana rokok mbok bengok-bengok, apa malah asik kan. Di luar malaikat, lu kowe sing rokok kok isih wiri. Soal rokok sampai ora tahu kecewa ambek pengiran. Soal pengiran kudu terus dipuji, kudu terus disanjung. Wong kok kecewa ben apa? Seneman keliru, jauh rokok lah, tak kecewa, pengiran loh. Ya Hanan, ya Manan. Akhirnya pengiran tak apa-apa. Aku roh, uang yang pojok neraka cek wiridan, gini ngerti. Tanah, kan kita tanah. Kenapa kau tetap wiridan? Wiridan setengah salah bagus sih. Wiridan terus tidak kok. Ya wiridan itu aku kan. Oh wiridan orang arah salah, mesti apa? Tapi nak ada sama nak foto-foto bener nih suaraku lah ya, dapat suara. Nanti kalau lagi zaman bapak kula almarhum. Nak wong Wahabi itu kan nok gedeng ziarah kubur. Wong NU seneng ziarah dari bapak. Mari wong NU nak jawab itu ya salah. Senengane golek dalil tentang halali ziarah. Nak golek dalil itu rontok maksa. Piye wae ziarah kubur tahu dilarang nah. Untuk nahidukum an ziaratil dilarang diolehno. Ala wajibu. Dilarang di tidak mungkin barang diolehno kok merucut jadi sunat. Mosok bar haram menculok jadi pantes bar haram yo menculok jadi Jawa. Mosok naik kelas kok bar haram menculok jadi itu cara sopeke yo kemenculok tenung bar haram kok menculok jadi umpama bar haram mbok nafaman suwe trimo dadi dah. Bapak mau tahu ditakoni wong banget. Iki. Nah, dia ngalen kesenengane wiridan ning kuburan. Senengane ziarah apa? Ziarah kubur. Aku mau la ilaha illallah. Ya kadang ning masjid, kadang ning kuburan, kadang ning dalan. Apa cara aliran mau la ilaha illallah syarat ning masjid, berarti ning dalan ra oleh ning terminal. Aku mau la ilaha illallah, lah kadang ning masjid, kadang ning dalan, kadang ning kuburan. Jadi apa aku ziarah kubur? Ora iso jawab. Aku tak kenal, jadi orang. Bapak pulang murah. Mana pulang murah aja dia sangat itu.
Ana kayak tak rembang mesti kenangane bapak ora. Gue senengane dolanan kalian tiang-tiang awam. Iku lho ngene. Bapak niku wis dadi gede mun sepun, senengane teng pasar maro. Cuma iki gak mundur. Lu ana niru kabeh, terutama kula parah. Ora ngene sakniki biasa marung teng pandang tebundi. Ya sering digratis pun kesulitan sampeyan. Marang iki kabeh. Pun wis barokah, sempo kadang yo kon bayar, kadang ora, wae tetep marung kula. Niku ora jeneng. Aku cerita waktu dia kubur. Aku mau jalan-jalan. Cuma kadang yang masjid, kadang yang dalam, kadang yang terminal, kadang apa? Ini dulu. Apa kowe wani larang? Lain-lain luar itu kudu diwaca ning gone masjid. Wani jadi aturan Islam. Ya enggak apa-apa Pak Kiai, jalan luar baik terus. Ya baik terus. Ya kan. Cuma kadang mataku ning ndi? Ini enak nganggo ngono kan enak. Mungkin salah ini wilayah. Nah tapi salahnya berarti masalahnya kowe nak ning gone ziarah kubur bolak-balik sing rawan salah aldun utang make kepengin dadi caleg dadi golek kuburan. Nah bolak-balik sing mari salah nek terkait aldun. Lah nek iku ora usah kuburan yo mbok para rodo, para Ka'bah ora perlu hadun nafsi ya salah. Bolak-balik kan hadun nafsi potensinya apa? Jadi kalau aku jarak kubur, aku mau jalan-jalan itu kok. Delok aku jalan pas kuburan, kita mau coba. Ya cuma kadang yang masjid, kadang yang terminal, kadang yang dalam, kadang yang jangan aku udah bener deh sangat. Jadi siapa aku jarak kubur? Aku mau jalan-jalan waktu apa? Karena itu lagi nanti, yang era saya itu lagi nanti ngalami. Saya itu pernah ketemu orang yang cara berpikir Wahabi, dia menyoal tahlil. Saya sendiri termasuk modern di masalah tahlil. Artinya modern ini. Nah, itu nak raya apa yang bis warga tambah ditahlili, nak raya elek ya sakit sing tahlilan kesel. Artinya saya berpikir juga praktis. Cuma masalahnya kan, lebih kalau ada ketemu itu apa betul itu ada hadisnya, hadis tentang tahlilan hitung dinani. Kita tahu ya. Nabi itu ora jenis jurkam, ora jenis mubalik. Jadi orang kabeh perkara dikomentari. Kok Nabi jenisnya ketang? Jadi sesuai sama aku ya tak tahu sampeyan. Masa numpak Bunda Astrea ono hadise. Paham ya? Mbok sampean mangan ning KFC apa ono? Ora kabeh perkara tak ono hadise. Nabi Jalalain ono hadise ta ora? Ya ora ono hadise wong Jalalain zaman Imam Suyuti, kanjeng Nabi sedurunge Imam sinten. Tapi ada panduan umum dalam Islam. Yaitu dalam Islam ada panduan man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Ini hadis sahih. Wa man dzakartuhu fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin. Wong sing eling aku, ini hadis qudsi. Wong sing eling aku ning atine, aku ya eling ning atiku. Ngendikane Allah teng hadis. Tapi nak eling di depan umum, aku yang eling-eling wong iku di depan. Jadi anggap ae wong wiridan tahlilan anggap ae wiridan eling pangeran masal. Jadi nak pas dhewean eling pangeran pribadi, nak ape wong akeh eling pangeran. Salah mbok istilahno 7 dina 40 dina sehingga mlebu bid'ah. Mergo mereka cara pandang ngitung dina iki bid'ah, 40 dina iki bid'ah. Oke lah, saya sepakat itu. Hitung dino bid'ah, 40 dino bid'ah, 1 sen. Tapi kue iso bid'ah no kalimat thayyibah. Kue iso bid'ah no kalimat sing dilantunno bareng. Ya iso Pak Bali ya kalimat thayyibah tetep lolos. Umpama ora lolos ku nafsune. Misale nafsune sebut-sebut ben kudu dhisik salalang saiki tak sewakno santri ben disepuro. Lah iku sing hadul kok order, paham ya? Mungkin orang kan order, rawan hadun. Karena soal yang pengenan baik secara pribadi maupun ngajak orang lain secara massal pasti napa? Itu yang disebut Quran antaku mulillahi masna wa furada tsumma tatafak. Untuk menghadap Allah itu boleh sendiri-sendiri, boleh berkelompok. Dikali kanjeng Nabi ngoten, wa innahu hayubali bihi malaikatan. Dan Allah itu berbangga-bangga kepada malaikat saat roh
kawulane Allah zikir bareng-bareng. Misalnya ngeten nih. Kula ngeten iki pas ngaji, eling pangeran ning ngarepe wong 50. Allah nyebut kula ning ngarepe malaikat minimal 50. Dan Allah bangga sekali. Mulai kados kula jenengan ngeten iki, ngendikane Kanjeng Nabi, ada masalah-masalah di mana ganjarane manusa kados kula angkatane jenengan lebih tinggi dibanding sahabat. Tapi ya ini jangan salah paham. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu zikrullah wa mahabbatur rasul. Ingat Allah dan mahabbatur. Kenapa demikian? Itu ceritanya. Jadi bareng Allah kagum. Misalnya Allah dua Allah sampai wali ning dunia sing wiridan sampai ngeten iki jaman. Kan janggal Mas. Gusti. Jenengan ngelem rukin Mustafa kok berlebihan. Bicara jelas jenengan ngelem kok napa? Berlebihan. Jadi Allah darene. Kok rukin eling aku. Mustafa eling. Ana eling jenengan kula wis eling. Wong kula parek jenengan. Ya Allah eling. Aku eling aku buang kene ning ngarepku ora eling. Iku ora aku. Eling ora karepe. Tapi tetep iki aneh aja. Lan Allah ku gawe kabeh imane julu-julu kita lu gawe. Ora karepe kok nglakoni. Mulane wedine setan ning apa rapati ditampa. Wajar ae setan wedi Allah, ngene ra swarga, ra neraka, ra Allah. Tapi nek wedine kita ning Allah gak wajar. Ora ora kok wet. Iku Allah gawe. Pengerane gawe aneh. Wong ora ora kok wet. Malaikat iku imane malaikat iku dhuwure iman manusa. Iman kula mbek iman malaikat iku cara Allah dhuwure iman kula. Mergo imane malaikat gak aneh, buangku nek roh ka iman. Buangku nek roh gak. Mulane ketika malaikat janggal, ya Allah, kenapa engkau begitu bangga sama hamba-hambamu di bumi yang ingat engkau? Padahal mereka manusia yang sering dosa, sering salah. Dari Allah, hal ro'auni. Ya, segala hadis semua hal. Apa mereka melihat saya? Jadi malaikat, lah ya Rasulullah. Ya, lah ya Allah, tidak melihat engkau. Ya mulane ra wajar. Kowe eling aku iku wajar. Mergo parek aku. Mereka gak roh aku. Eling. Begitu juga menyangkut sahabat. Sahabat itu lebih afdal ketimbang kita jelas. Jihadnya lebih dari kita jelas. Swargane sadure kita jelas itu musmalah. Tapi ada hal-hal di mana kita lebih unggul daripada sahabat. Ini ketika kita iman di Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga gitu. Kenapa ya Rasulullah engkau begitu memuji para orang-orang yang iman di kemudian hari? Jawab Nabi, Abu Bakar, kowe iman be aku ora roh aku, yo menani aku. Ya wong yo ora roh aku, tapi napa? Kan Nabi kagum ngomong agak roh aku tapi apa? Nah, sama bangga, ya sekali-kali bangga. Ya Allah, dengan segala ketidaktahuan kita, dengan segala ketidakjelasan kita, boleh pulau luwe paham ya? Jadi kadang orang roh ya keunggulan, paham ya? Orang roh apa? Ini menghadap tuti betul. Sampai Allah pertanyaan Allah, aku nyembah aku malaikat, takok no kepengen apa? Mereka ingin surga ya Rasulullah. Ya Allah. Hal ro'au al-jannah. Apa mereka melihat surga? Lah ya Allah. Lu imane tambah meneh. Ra roh swarga ya iman ya Allah. Wedi apa ya malaikati? Apa mereka takut neraka? Apa mereka pernah melihat neraka? Tidak ya Allah. Lu imane tambah meneh ora roh kok napa? Ini tenan hati kok. Ini bangga. Soale ngaji kula kok anane bangga syukur. Lho tenan kula wajaran kula panjenengan wis jelas ayate sorry ayate sorry. Taqwa la'allakum tashkurun. Jadi Quran ku ana wong kon takwa ben iso dadi syukur. Taqwa la'allakum napa? Iku isi ibadah era syukur rugi. Kan kula ibadah beda. Gusti malaikat wedi jenengan buangune ngarepe rawat kula adoh wedi. Berarti kan keren Gusti. Waduh kok napa? Wedi ngarepe guru kan biasa. Jarak jauh kok wedi murid taat. Kok jarak jauh kok napa?
innahu azizun hakim. Walau taruh pamani ngali sira ya Muhammad wa Muhammad ityata fa ing dalem nalikane mateni bil ya iwata ityata wa fa itata wa. Alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir sapa al malaikatu malaikat. Ya tribuna hale padha mukuli sapa malaikat hal wujuh ing pira-pira wajah-wajahe alladzina kafaru adbaru lan dubur-dubure alladzina kafaru. Di makomi aklan pira-pira martil. Malu to apa mundur kan. Martil apa palu to. Pukul min hadidin saking wedi. Waya kurulan padha ngendikan sama malaikat lagu maring kufar hukum dikono sira kabeh ajabal hari ing siksa sing apa. Ayun naro tegese neraka. Wajah kula te japi laula ra'ayta dene ningali sira amron ing perkara adiman ingkang nipurna ingkang aku. Dari kata azim te mengono-mengono nyiksa rugimas perkara kedamat kang wis dhisikna apa iki kumpira tangan-tangan sira kabeh. Abara nembungna sapa Allah biha klan aidi. Duna wiriha ora kasaliyane aidi. Dene niku sebab tangan-tangan mereka. Padahal kan perilaku kadang gak nganggo tangan, nganggo sikil macam-macam. Di anak aksara afali karena saat temne adake penggawean itu jawalu iku den lakoni apa afal biha kelawan aidikum. Wa anna wa lam satamne Allah ila saurana sapa Allah. Iku bizul lamin kelandat sing dolim. Aidizi zulmin dikece kelandat sing tau dolim. Din abisi maring pira-pira kabeh. Allah ora bakal dolim. Sebab iku fayu adziba mongko ora bakal nyiksa sapa Allah mung ibad diwiri dan bin kelawan tanpa dosa. Wa alam itu